aku nelpon ngapa gak diangkat? Lagi turun. Ngapa ya saiki aku ngerasa kok hubungane dhewe renggang. Masa Iya. Koyoke awakmu berubah teko aku. berubah piye? Ya merasa ngerti lah mesti ini. Enggak, aku lebih bisa wae. Perasaan wae mungkin. Ya wis gak ngono. Nah, kue ngombien kae Trono mesakne aku sithik wae ngaboti tresno anyarmu lalu kau tinggalkan aku sendiri di malam ini. Pateni lagu ini lah tambah galang ngrungokne lagu iki. Ya Allah, sorone dadi wong ganteng. Iki pernah enek sampe adin ning uripku. Tapi dhek saiki iki berubah, Ban. Ora jan. Semenjak tak kenal ning awakmu ning bocah kuwi dhek malah berubah. Berubah piye, Mas? Berubah tambah semno. Ya Allah. Kesek ya. Aku tak tuku ban sik. Ya wis, ndang. Nyanyi lah. Tanpa welas kowe lunga mbiyen kae. Ngapoti tresno. Ngombe sik, wis lho, wis. Temen. Yo lah. Ditung bawa ben ora galau. Saiki iki serius. Arep ngomong aku. Setiap saya tak telepon, mesti selalu dijawab. Maaf, pulsa Anda tidak mencukupi untuk panggilan ini. Itu maksudnya apa? Padahal pulsaku jauh nek 500. Tutupmu kuwi. Kuwi tandane ora ndek pulsa, Mat. Oh, ngono. Norak apa kampungan kon iku? Loro nembel. Pantesan kuwi dolanan cewek terus. Pokokmu paten kok. Lah saiki piye hubunganmu kambek Vanessa? Kambek Vanessa? Ya. Mulai renggang, pisan. Lah kok ngono? Aku gak ngerti. Mungkin urung jodoh, Mat. Golek sing lain wae. Iyalah, tak golek sing lain aku. Napa nek tunggal? Mamaku, kusik ya? Iya. Nah, ada kusik. Panas. Jika sendirian, walau kau di sana. Mat, aku udah berhenti sih ya. Ya wis, hati-hati. Ya, ya. Halo. Halo. Aku sing nelpon, Dik. Koncone aku yo ning warung Nyonya Kapit, boleh campur. Oh, ajak sarul barang yo, ben rame. Yo wis, ajaklah. Ayo, siap-siap. Ketemu ning omahmu ya. Ya. Loh, cepetan kowe. Daripada telat sangang bulan. Orang enak. Ayo budal. Ayo. Ayo. Berangkat. Udah kamu sih. Nyetir wae lah. Oke, Pak.
Wangi denas iki lho. Oh iya, Dek. Lali. Tutup nih. Iya. Apa iki sing mbok omong loro? Aku kejelas kek. Oh, kalian udah ada hubungan. Apa iki sing jenenge sakit tapi tak berdarah? Aku kalau dia ini gak nang apa-apa. Kayak nang apa-apa. Tapi mangan wong loro, mesra-mesraan wong loro. Apa iki? Apa kuwi gak nang apa-apa? Bener, mak tahu kan. Dia lo gak ada apa-apa. Mat, aku sama Vanessa cuma teman. Temen apa demen? Teman. Wis lah. Saiki cukup ning kene wae. Semoga awakmu bahagia karo dhek meskipun loro iki tak gawa. Dan loro iki bakal suwi ngilangine. Wis cah. Pindho nggon wae, nang kene ngundang tangis. Ya udah. Loro. Ya kawan-kawan, bantu like, share video dan subscribe video kami supaya kami terus maju. Channel 18. Jom tani kene sih, aku tak tuku banyu. Guyon lo cowok. Setiap saya tak telepon, pasti selalu dijawab, maaf pulsa Anda tidak cukup untuk panggilan ini. Itu maksudnya apa? Padahal pulsa aku sudah enak. Kusik. Apa iki sing mbok omong loro? Aku kejelas kek. Oh, kalian udah ada hubungan. Apa iki sing jenenge sakit tapi tak berdarah? Ngabisi ruang kau, Jok. Ini tangane. Wah, wis tanggo lagi. Lah aku ngomong nih sapa iki? Ya wis semoga bahagia iki ya. Ini enggak ngeluru kali kamera. Tapi ngomongnya udah jauh ya. Kurang tadi. Cuma teman. Hah? Sabar. Kowe ora kaget sih. Goblok.